Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang kula sepuh Mas Haji Keri Sularto kuwi adine Bu Padmi. Heeh, kuwi sapu kawate sing ngurusi rena-rena. Ha iya, klebu ngurusi rokokmu barang. Iya, biasane aku ndalang iki goreng entuk 2 bungkus ngono tok. Bareng nang kene upama Mbak Elisa mundut ibarat wong numpak perahu. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Bu Kesi para lenggah wajan. Lumampah tanpa nenainane neng madyane ing jala ayo kelas nih Bu temah gonjeng anggen jong neng pagulingan ya bacute selendang biru pamundute Bu Padmi ini adalah doa yang indah insya Allah gawa berkah mergo selendang itu simbol keindahan biru adalah bisa rukun keluarga besaripun Bu Lurah Pak Lurah kalian Bu Padmi wah iya monggo dados nyobi semanten kakung Raka Mas Muhammad Taslim. Wah iya coba kaya apa monggo hanyela
Slendang biru Slendang biru amung ngenaki hati nora tekan batin setiamu. Kor putri Slendang sekali lagi yuk. Tetap ono janjimu Slendang biru Gantos Mas Joko, tapi monggo Mas Joko Rianto. Iya. Awut jenenge wong ora. hanyelai janji selendang biru selendang biru amung ngenaki hati ora tekan batin setiamu Kakung putri bareng yuk. Slendang biru Guru Pak tetap ono janjimu Slendang biru ngono. Ayo Mbak berdua. Jumeneng Pak. Yo jumeneng Oke. ora nggih ngono kuwi. Siap. Ibu Jumeneng saring kula mboten napa-napa nggih, Bu. Ya aja ibu ngono to. Mbak Yu ngono Kok lho. Mbak Yu? Saya tuh menghormati beliau sebagai ibu karena ya udah lama sekali wong saya masih kecil 17 tahun, 18 tahun itu yang saya tonton ya Bu Kesi ini bersama Pak Purbo waktu itu. Oh iya, ora tau nonton aku berarti ya, Pak. Ya bar kuwi lagi Pak Cahyo, Bu Kesi dulu lagi Pak Cahyo. Kan eksis Bu Kesi dulu kayaknya ya. Iya, aku pancen gandol jari Ibu Kesi kuwi kok ora. Sampeyan pertama nonton aku kapan? Itu waktu masuk di Pedalangan 2011 nonton yang itu Abimanyu Ranjab itu. Tapi yang sebelum itu udah nonton pagelaran Bu Kesi jadi bintang tamu. Oh iya, Abimanyu Ranjab pas festival Dalang Indonesia. Nggih. Niku tahun 2008 wonten ing Taman Budaya Yogyakarta. Betul. Mriko lakone Abimanyu Ranjab bar maju kula langsung ngeranjab Bu Kesi niku. Ngoten niku. Niku tasih pacaran apa sampun ini udah Lah lali aku pacaran ora angel dibedakne marai. Lali wis suwi marahe ngono lho, Mbak. Ora ngono. Niki dawuh menapa Ibu? Ayo Bu Kesi. Kula Nggih no.
Aku ki ning kene iki mau tak trimo dadi penonton wae. Wong aku ki asline ki bengi iki mun arep nyekseni sampean. Nekseni piye? Lek mau arep kangen-kangenan karo Elisa. Kangen-kangenan karo Elisa. Ah iya, wong kangen kaya ngapa lek tak anggap kaya adikku ya anakku dhewe to Bu Gesi, Bu Gesi. Sing tumanjem jenjem sakjroning sanubari tumrape aku ya tetep sampean ngono kuwi. Alah, gombal iki jujur-jujuran jujur Ya, ya. Bu. Suatu malam niku ya, asine iki arep ora tak buka. Pak Cahyo itu sare, ya. Ya. Tapi kok dalam tidurnya itu dia mengigau seperti ngimpi ngelindur. Lindor. Pas ngimpi kuwi dia iki ora sadar iki ngene iki lho, El. Menyebut namamu. Oh, Elisa, itu nembang. Terus lagunya ditembangke selendang biru. Ayo. Yen kowe njaluk lebih kuwi. Niku. Oh, Bahasa yo niku. Elisa no. Mending aku sing ngalih kaya ngono kuwi lho, El. Waduh. Berarti dalam hatinya itu sebenarnya yang dipikirkan cuman kamu. Karena dia sangat mengidolakan oleh popularitas dan kecantikan kamu, apalagi kamu seorang dalang wanita yang sebentar lagi bergelar doktor. Padahal aku mergane dhek seneng ambek kowe apa? Mergo aku rasa dadi dokter. Aku tak manak wae papat ngono, El. Udah hapur ngaten. Dia kan Pak Cahyo mungkin kalau udah terkenal, udah sukses apa namanya dalang terus duitnya akeh yang jenengan sekolah lagi dokter kan nggak? Iya, tadinya sebenarnya aku mau kuliah S3 untuk bergelar dokter karena itu diwajibkan dalam kampus untuk karir akademik. Tapi S3. Pak Cahyo nggak boleh. S3 ya apa? Siluman-silumun selamat. Ngono itu bangga. Tenan aku ora oleh, El. Mas Cahyo iku lek kondo karo aku piye? Pak, aku tak kuliah S3 ya. Ora usah. Sampean pinter gawe teh sing enak, kopi sing enak kanggo aku iki bagiku gelarmu melebihi gelar dokter kaya ngono. Oh, itulah yang namanya perempuan sejatinya ora kudu bergelar sing dhuwur-dhuwur, ning ya gelare wong wedok iki iso bekti karo suami. Betul, El. Karena apa? Ternyata ketika saya amati itu dia nanti akan menjadi teman terindahku sepanjang hidupku. Jadi perjalanan paling panjang kebersamaanku itu ya mung karo dheke kuwi. Duh, Maria. Mula El, yen dheweke iki njorak-njarak sinden ayu kaya kae Silvi Kurmalasari itu loro-loro ngono lho, El. Ngene lho, iki iso nggih contoh lho Mbak Elisa. Nggih. Tegese sampean sok yen wis winengku kakung. Nika nggen wong rabi lah mesti ana upacara mijiki. Tegese manten wedok ngresiki sukune manten kakung ya toh. Ya. Ana adat sungkeman tegese pancen seorang wanita walaupun menjadi sehebat apapun kudu wajib bekti karo guru laki. Guru laki. Jadi aja nganti ya sampean peh eksis sing lanang kon masak, ngono aja nganti. Oh, Ubah-ubah ngono aja. Kuwi nek nganggo adat miji iki to, sesuk aku ora nganggo lah liyane wae. Sangel iki pancen diarane angel iki. Wonten. Ya menika dawuh menapa, Pak? Nggih tambah anu apa kuwi adem pangkur Semarangan. Pangkur Semarangan. Ayo Pak Teguh digenderi. Oh, Pak Tegah iki. Oh iya. Ayo El, kita bernostalgia ya. Iya, iya. Saya Tunjukkan pada netizen bahwa kita itu sebenarnya mesra. mesra. Ayo dhewe iki rukun rene apa-apane ya. Boten. Oke, Elisa dulu. Iya dulu no. ya. Ayo. No. Biasanya sih nomor siji dulu. Ora apa-apa ki aku ngalah kok, El. Oke. Mingkar mingkureng sesuk sik bladegan saged istirahat riyen men diteruske karo Bu Sukesi Rahayu. Nggih angel nggih abot iki. Heeh.
Kula duduk mriki. Oh, jangan. Boten teges iki ngene kok malah duduk. Istirahat. Nggen iki lho, nggen baris iki lho maksudnya. Ayo, nggih. Iya, Bu. Bacut nih Mbak Lisa, cingkoke Bu Kesi mang terokne ngene iki ayo. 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 Kalau salah ya mohon maaf ya Bu. Mbak, gak apa-apa, santai aja. Aku sama kamu tuh ngalah kok, Ler. Ngalah apa-apa nih tenan. Ini udah menghasilkan banyak sekali iki juta-jutaan nih pangkor Semarangan Ibu Kesi. Lah iya, kowe iki dene gene nerokke, kowe iki lho dene gene nerokke cengkokku. Nggih. Kok sepeser pun kowe ngado aku apa wae kok urung tau to, El. Nggih. Lah kowe ora ngerti Bu Kesi. Le tanda terima kasih iki liwat aku ora sampean. Oh, lah iki masalahnya. Maksudnya ki Mbak Elisa WA aku ini aku menggunakan cengkoknya Bu Kesi. Terima kasih disampaikan kepada Bu Kesi ya Pak. Oke, aku ya ngono kuwi. Ngono. Besok kapan waktu tak pengen apa Bu? Nanti tak jajak ke opo ngono sing jenengan seneng nopo? Yen kuwi iki sak ikhlasmu. Iya. Apa? Ya kowe kudu ngerti dhewe, mbok sanggit dhewe. Aku lek diparingi apa-apa mesti gelem. Oh, Apa meneh sing iya. marangi karo adikku madu ora apa-apa. Aku madu. Madu aku racune. Ayo. Nggih. Mbak, sampean Mbak. Elok tenan. Luar biasa tenan. Sik tok sing mang agem iki mike gawan jenengan apa mik Madangkaran Ini iki? Madangkara punya. Aku arep takon bolak-balik kenapa nyang ndi-ndi biasane nggawa mik dhewe kok ora nggawa? Enggak, karena emang dalam itu saya kalau itu ya evaluasi. Kalau dalam live streaming gini ada mic yang sudah di set itu udah bagus masuk ke live streaming. Jadi kalau kita masukin mic baru itu kadang masuk ke inputnya walaupun di monitor bagus tapi orang yang dengar di sana nggak bagus. Wah, Nah ngerti kalau kalau- sound Madangkara iki inputnya ke luar itu outputnya ke live streaming itu sangat-sangat bagus semua detail. Nah jadi aku esra masang mic. Wes iki genah. Ya sih njaluk imbuh iki, njaluk imbuh iki. Ayo, ayo. Neng apik kaya apa ngene streaming itu tidak bisa mengalahkan maestronya sound system Pak Marno. Ini sudah teruji Indosiar, Indomie apa-apa. Ayo nggih, jos kabeh. Jenengan sik krungu ning radio agama. Niku Pak Marno niku. Ayo tenan. Apik biat tok ayo. Yo, Bu Kesi. Yo. Sinuba sinukarta Nino. mreh kratarata pakartine ilmu Oper Mbak Lisa. Kang Tum. Ayo. kang tumrap ning tanah
terakhir bareng Bu Kesi karo Mbak Elisa. Iya. Biasa nyuwun tepuk tangan untuk mereka berdua. Wah, iso kompak ngono kuwi ya. Sempak tenan iki ya Pak El. Kok iso sempak kompak ngono lho. Apa El sempak kuwi El? Kompak tambahi semangat. Semangat dan kompak. Tambahi meneh Bu, sempak teles. Apa kuwi? Semangat kompak anti males. Waduh iya. Sempak Aku teles. padha karo tunggale sempak bolong. Apa? Apa ayo? Didondomi. Elisa, beh aku iki kelingan dino iki kan hari ulang tahun KUD to. Iya. KUD iki kan nggone simpan pinjam. Simpan pinjam. Asline aku iki dengan adanya KUD sing bengi iki lagi ulang tahun, aku sangat bersyukur marem banget. Ngelingi aku jadi pegawai negeri. Iya. Mongko aku neng kampus pegawai iki diwajibkan lek ora ndek duit utawa ndek kebutuhan kudu pinjam neng koperasi. Iya. Aku karo Pak Cahyakun tadi duwe cerita sing rada apa ya istilahnya. Cerita sing Nggak bisa dilupakan. nggak bisa dilupakan. Karena ketika itu Pak Cahya itu baru manten anyar sama aku Oke, Sen. Ya. oke. Manten anyar, ekonomi ini sik durung stabil, mongko dhek lagi merangkak. Nah, lek arep dalangi kan butuh peralatan wayang sing profesional. Ya kayak iki mau contone yang sound system kudu outputnya sing apik ya toh. Nah, zaman sama dhek ora ndek duit. Mula saking rasa sayangku, cintaku karo bojoku, aku harus berjuang dan berkorban. Bagaimanakah caranya? Caranya? Utang duit koperasi. Solusinya. Nah, solusinya aku tak tuku 10 tahun, tak nggo tuku apa? Tuku sound system iki duit koperasi. Ngelingo iki sound system iki huper kae iki duit lek utang koperasi 10 tahun. Teko saiki gelangku urung balik. Ora apa-apa ora mau gelang karo koperasi, sawahmu yo entek tak entekne kok. Banyak resikone rabi karo wong ganteng ngono kuwi. Lah iya Pak, mulane tak rewangi apa ya istilahnya pengorbananku koyo ngene iki ya pikiran sampai dadi wong lanang sing setia, aja aneh-aneh, aja ngalor ngidul. Heeh, Ya? ngalor ngidul ngetan bali ngulan. Ayo. Gitu loh Ella ceritanya. Ya, ternyata koperasi sangat berguna, Bermanfaat. berjasa ya. Termasuk S2 saya juga dari koperasi. Tadi mlebu S2 selawe yuto niku kula nggih pinjem koperasi. Nek mboten saged. Wong carane bayaran nyinden mung 150.000, 200.000 ya ora sedeng nggo mlebu S2. Ora sedeng. Mergo koperasi soblem. Ternyata koperasi itu sangat menghidupi bagi semua warga masyarakat Indonesia. Ya. Jadi jangan takut, empun ragu-ragu panjenengan sedaya Pak. Utang koperasi mboten napa-napa. Ngoten nggih. Yang Kacang penting disaur. Ayo. Iya, disaur. Malah penting harus utang. Kalau nggak utang nanti nggak ada SHU. Oh Ya. iya. Tidak akan ada proses Iya. keuangan di koperasi Macet. itu. Ayo nggih. Yo, mawar kuning nggih. Ya. Top iki ya. Maka cah dipun aturaken mawar kuning Bu Kesi dan Mbak Elisa Orcarus. Yo.
kasih, elok tenan. Terima kasih Ibu. Ini kalau nggak bermula dari ngefans, saya nggak akan melihat